Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman mewah kararjan iji hawit wilasaning Gusti Pangeran ingkang murbeng dumados mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya lan kula. Nuwun kula nuwun ing ngarsanipun para pinisepuh sesepuh miwah adi sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang dahat kinabekten, para alim, para ulama miwah parampara pangarsaning agami ingkang kinarya panuntun miwah kiblating panembah ingkang satuhuluhuring budi, para sarjana sujananing budi priyagung pangemban-pangembating praja miwah pamengkuning wilayah ingkang kinarya songsong agung dening para kawula dasih ingkang pantes lamun ta sinudarsana, para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma sagunging para lenggah kakung miwah putri langkung-langkung wonten ngarsanipun kadang pisan sutresna lumeberipun dumateng sagunging pangombyong ingkang tansah bagya lan mulya. Purwakani ngatur sumangga kita dherekaken ngaturaken puji panglembana kasampurnan lan raos syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Pangeran ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng ambabar daya pangaribawanipun dumateng para kawula dasih satemah ing kalenggahan siang punika. Panjenengan sedaya dipun parengaken nyawiji kempalan manunggal ing papan punika kanthi pinayungan rahayu wilujeng niskala nir ing sambikala. Keparenga kula nigas wacana gempil kamardikan kalanipun panjenengan sami nedeng sekeca lelenggahan sinambi wawan pangandikan. Labet kula ingkang sinarya hamakili matur panjenenganipun ingkang hamenggugati nuninjih Bapak Dr. Andes Ahmad Thohari sekalian Ibu Kinen ngaturaken pambagya harja sagunging para lenggah kakung miwah putri ingkang sinuba ing pakurmatan. Lumantar kula panjenenganipun ingkang hamenggugati ingkang ongkos pisan ngaturaken pambagya harja kairing agunging pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan injih awit rawuh panjenengan sami ing papan kula punika. Ananging ing mbok pilih anggen kula hanampi rawuh panjenengan sami bebasan kirang gupuh aruh suguh saha lungguh ingkang boten mungguh sedaya kapurba dening daya kegiatan ingkang sarwa sarwi winates. Injih awit saking punika lumantar kula panjenenganipun ingkang hamenggugati kanthi andhap asoring manah nyuwun sih lumunturing samudra pangaksami. Sagunging para lenggah kakung miwah putri ingkang tansah kula hormati wonten ing kelanggahan siang punika sedaya sampun hawuningani bilih panjenenganipun ingkang hamenggugati netepi darmaning asepuh mahargya suta amiwaha siwi nindakaken wa sing pirembakan nalikanipun pepancangan ingkang sampun kawuri. Nuninjih ndhaupaken putrinipun ingkang asesilih Roro Ayu Trimulatsih kaliyan Nak Mas Bagus Dimas Tiaji putra kakung panjenenganipun Bapak Dr. Andes Ratijo sekalian garwa kanthi satataning agami Islam ingkang rinasuk. Wondene ijab lan kabul sampun kalampah ing dinten Setu Legi Surya 16 Candra September Warsa 2023 kanthi rahayu wilujeng niskala nir ing sambikala. Ingkang salajengipun wonten ngarsanipun para pinisepuh sesepuh mewah adi sepuh panjenenganipun ingkang hamenggugati
nyuwun tambahing donga lan pangestunipun kalilakna dumateng putra kula kekalih. Mugi anggenipun badhe mangun brayan sak mangkih saged dados keluarga ingkang ayom ayem tata titi lan tentrem, jumbuh ingkang ginayuh, sembada ingkang sinedya, mahanane kekudangan tiyang sepuhipun kekalih satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah wa